ngos-ngosan. Aku mari jotosan karo wong Indra Prasta. Awanipun pripun? Menang napa kalah? Menang nggih. Menang. Kang Mas. Ya ngono kuwi. Oleh-oleh panjenengan menika ngentrengake teng kadang. Diajen aku wis ora kurang-kurang nggonku budidaya diajen. Iki kaya ngopo? Wong Indra Prasta ki pancen sekti Mahambara diajen. Kang Mas. Panjenengan iku pripun, Dok? Yen to sedaya para prajurit menika boten saged tandingi damel apa lho? Nggih kedahipun damel akal, Kang. Piye? Damel akal. Carane piye diajen? Carane. Panjenengan pasrah hati kula mawon. Percados apa mboten? Jane yo ora percaya wong kuwi jenenge wong wadon. Nyentrengake aku lho diajen. Ngeten Kang Mas. Panjenengan kula dijanji. Dinten punika kula badhe malih rupa sinatriya saking mriku. Saking Pringgolaya. Pringgolaya Nggih. apa iso? Lah kok mesti ngentene lho Yen to panjenengan. pancen sira bisa pembawarna karo satria Pringgolaya sing jenenge Samparangi. Hah? Nggih. Buktene Panjenengan boten percados. ayo to durung ana wujude ora percaya. Panjenengan waspadakake nggih. Waspadakake. Kowe mau ngrungokke apa to jane? Adikku wis teko ini mau kandha apa? Arep manjelma sanatira Pringgolaya sing jenenge Samparangi. Aku malah kok raya. Ayo samestine to. Yo, aku percaya yen to pancen adikku mesti teko iki duwe kaluwihan. Yen ngono buktene meneh diajen. Wis. Ayo bagus wong lanang kok. Lho ora pareng. Aja kaya ngono. Masa Hei, kok malah sing metu Sugi? Sapa ta Sugi kuwi Sugi kuwi lawan. Sugi kuwi lawan. Lek beli duwe. Ayo wis ngerti to, paman yen to aku ki cantik. Hei, Yen mari cantik. Cantik cantik.
Apa kowe kari bagus? Ya ampun. Hei, masa kaya kakak ganteng. Yo piye kaya ngene to, Paman? Aku ki yo kaya ngene. Lah yo ngono to kan, Mas. Dia jengusti kowe ni. Dawu. Saiki kowe jejeling sanatriya lho, mosok solah bawamu nggonmu ngendikan ki kaya bocah. Yo piye wong aku ki yo ana ning ngene piye Lho diwe. ora kenal ngono. Lah yo wis ayu to. Persis apa? Ya ora ono wong bagus to ya ngene iki. Sapa? Mas Bukari, ya ampun. Pringose kali tipis Mas Bukari. Ya ampun, kayak Bukari, Mas. Pringose tipis aku gelem kuwi belar kosong. Sopo? Mau lambene rada moncong gitu. Mau diko. Sopo? Aku ping telu karo kami tuwon. Anaknya. Meti. Piye? Sopo? Sopo kuwi? Ambon manis. Mau abape mambun. Ambon. Dia jeng. Dewu. Sira bisa mancara sanatriya mosok ora bisa bedake. Ya mestine aku ki ya kudune diwarahi to ya ngono ya ki ya. Piye? Aku kemarin kono. Ya omong to ya. Wedok ki ya kumpul wedok, lanang ya kumpul lanang ya ki. Ambumu keringetmu kaya biatan kau. Meti. Iya ambune kentup iya ambune. Wis diajar. Aku terus piye iki nyajang mana-mana. Ayo kudune kaya sanatriya. Kuwi mana-mana aku paman kerdus. Kuwi paman kerdus raine kok kaya kerdus. Si ampun, raine wajahe kaya persegi kok. Tapi kan konak. Ya sudah, Dek. Ora. Raine kaya baru dalanan. Mane tabrak. Iki dari tabrakan kene ngopo? Raine sing persegi kuwi ora mrencok ngene. Sing tabrak ketemu ini ya. Iya, Asmita matane. Iya aja datang aku barang-barang ke Paman. Sampai ini bentuknya sangat itu gagal perkosa. Ya terus ngomong piye? Dong ora? Ndang. Lakune sik, lakune. Wah, mung kaya ngono kecil ya yo melu ya dia. Tangane. Kan situ tuh. Sikire. Kini ana. Piye tuh yo? Lah sing marahi lho mari tabrak sepeda mini. Lompo. Apa aku ambune ra enak. Oh, montong. Gak mau. Kang Mas Mustaqorojo, terus aku sakjane terus kepiye? Jajal lek wis kaya ngene. Asing kudune takon ki aku. Terus, Aku bisa mancara kaya ngono kuwi karepmu piye? yo aku kudune bisa ngobrak-abrik ana ing Indraprasta. Ayo ento. Solah bawamu kaya ngono ya Terus to kaya ngono. nyuwun ngampil kahananing jamu sekalimu saja. Aku lak ya wis kaya samperangin kae to. Lak ya ngono to ya. Dia jengus dikoweni.
Aku apa kongkon kaya ngene? Wes. Ini kaya ngono kuwi wis saenggen. Aku kaya samparangin apa durung pun Kakang Mustakareja. Kapriye paman? Kowe wis saengger kaya sambarangi. Kowe aja nganggo jeneng Musti Koweni maneh. Kowe nganggo gelar sambarangi. Samparangin kula agem lajeng dinten pelepo. Yenipun kula tindak wonten ing Indraprasta. Dina iki dina sing apik di sira tumuju ning Praja Indraprasta colongan Kocap kacarita nalika samono siji wawane beda marga